Jangan lupa like and subscribe. Yang selama ini mengacaukan bangsa Indonesia dan seluruh bangsa-bangsa di dunia itu namanya sekularisme. Sekularisme itu satu pandangan, cara ngelihat kehidupan. Sekularisme itu artinya nek urusan negara itu urusan agama. Jadi dipisahin negara iki agama, itu sekularisme. Jadi nek negara ngurusi pertanian, pertanian ora urusan agama. Ngono ki lho. Negara ngurusi ekonomi, akhirnya ekonomi dudu urusan agama. Negara ngurusi sopan santun dan kebudayaan, akhirnya kebudayaan dan sopan santun ora urusan agama. Agama ming garis sithik ming salat 5 waktu, jumuah ning masjid karo hari raya. Liyane dudu urusan agama. Itu cara pandang yang diajarkan orang barat kepada kita. Itu yang membuat kita bertengkar terus karena ora cetha iki panggonane ning ndi. Itu dasar pertama. Jadi mohon kita malam hari ini, aku saiki takon. Aku njaluk siji urusan sing dudu urusan karo Allah. Urusan dengan Allah berarti urusan agama. Aku njaluk siji wae sebutan sing ora urusan karo Allah. Siji apa? Kowe nguyuh urusan karo Allah ora? Mangan, rabi, nandur, panen, tidak ada yang tidak berurusan dengan Allah. Jadi kita tidak bisa menerima sekularisme. Tapi di Indonesia dijalankan sekularisme itu. Dan pemerintah kita tidak menyadari itu sampai hari ini. Gitu ya. Aku orang ngonake orang maido loh, ning ngono kuwi kahanane sehingga kita dari sumber cara pandang yang begitu itu muncullah pertentangan-pertentangan. Misalnya ini dudu negara Islam, iki negara Pancasila. Loh, Islam karo Pancasila ngopo kok pertentangke? Wong siji urusane alus, siji urusane kasar. Jadi misalnya ini, ada syariat mahdhah, ada syariat muamalah. Sembayang kuwi ya takbiratul ihrame, ya sujude, ya tahiyate. Ning asline sembayang kuwi atimu nang Gusti Allah. Kan gitu. Jadi misalnya ini bukan negara Islam, ini negara Pancasila. Seolah-olah Pancasila ini bertentangan dengan Islam, Islam bertentangan dengan Pancasila. Ning nek kowe melebu nanggon nilai Pancasila dan Islam bertentangan ora? Nah, kenapa kelihatan bertentangan? Karena kita memakai pandangan sekularisme. Nah, nek negara yang ngono ora apa-apa anggar jeporo diam-diam menangani segala sesuatu dengan dasar agama yang baik. Misalnya ini, saya kita dolek yang ini wis. Apa Kanjeng Nabi Muhammad tahu jadi presiden? Apa tahu jadi khalifah? Sing mulai jadi khalifah kan Sayyidina Umar sampai Sayyidina Ali, itu yang Rasyidin, yang tidak Rasyidin Ba'da Mu'awiyah dan seterusnya. Betul nggak? Saya aku takon, apakah Islam menyuruh masyarakat berhimpun dalam sesuatu kekhalifahan? Wong Nabi Kanjeng Nabi Muhammad dhewe 10 tahun yang Madinah ora tahu dadi khalifah. Jadi kira-kira Abu Bakar dan seterusnya melanggar Kanjeng Nabi apa ora? Nek ngene iki ra iso jawab, kita bertengkar terus sampai kapanpun. Nah, Allah pernah ndak menyuruh manusia bikin negara? Nek kue ngomong negara itu secara kasar, soft hardware dan material ora tahu. Bahkan ada terjemahan ayat syu'uban wa qabaila li ta'arafu diterjemahkan bersuku-suku berbangsa-bangsa. Ketika ayat itu lahir belum ada bangsa. Suku sudah ada tapi bangsa belum ada. Dan sekarang kita ngurusin suku dan bangsa di Indonesia ya kacau. Aku takon, Jawa ki suku apa bangsa? Nah, cara berpikirmu ngono kuwi. Padahal Jawa itu memenuhi semua syarat untuk menjadi sebuah bangsa. Londo jumlahnya ming sak Jawa Barat, wongnya ming sedikit banget disebut bangsa. Indonesia wongnya semenikai bermacam-macam, bahasane ono 120 piro, budayane ono 2000 piro, disebut satu bangsa, terus bagiannya disebut suku. Jawa bukan suku, Jawa itu bangsa. Melayu bukan suku, Melayu itu bangsa. Madura bukan suku, Madura itu bangsa. Sesungguhnya Indonesia adalah perserikatan bangsa-bangsa. Aslinya. Karena definisinya seperti itu, mereka sendiri yang bikin definisi kok. Bangsa itu kumpulan orang yang punya budaya yang relatif sama, bahasanya sama,
akhlaknya relatif sama. Lah wong Jawa iki gede banget, oke banget disebut suku. Jadi kita itu diombang-ambingkan oleh orang barat aslinya yang memang menjajah ke seluruh dunia sejak 5 abad yang lalu sampai sekarang. Oke, itu yang pertama. Ning rasa diomong-omongke dalam pidato, Pak. Iki aku main sinau bareng ning desa. Ora usah mlebu medsos, ora usah mlebu ngendi-endi. Sebab kowe iki dimusuhi, kowe iki arep dientekke kowe iki. Bangsa Indonesia itu akan dientekke, dijajah, digawe utang oke banget nganti ora iso mbayar, suwe-suwe Jepara iki dudu wekmu, suwe-suwe Jepara iki gabungan sing duwe wong London, wong Australia, wong Cina, wong Korea yang sekarang menguasai ukir-ukiran Jepara. Ngono ya? Oke. Terus piye memahami Indonesia dan negara ini kok juga termasuk Islam? Yo gampang loh. Ada ibadah mahdoh, ada ibadah muamalah. Asal seluruhnya itu menuju kepada Allah, berarti dia ibadah. Nek ibadah mahdoh itu adalah sholat 5 waktu dan rukun Islam 5 itu. Itu ibadah mahdoh. Sing gawe kudu Gusti Allah. Aja rame-rame ya. Nyun sewu ya. Kowe sembahyang subuh sing ngongkon sapa? Ngarang dhewe apa dikongkon Gusti Allah? Sing nentokke takbiratul ihram, rukuk, sujud, tahiyat ki sapa? Kowe ngarang dhewe apa Allah? Yang punya ibadah mahdoh hanya agama Islam. Ning iki rasa diomongke ning ndi? Ki aku mung dinggo keluargaku dhewe ning Parimono ngono ya. Nah, sekarang bagaimana menjelaskan bahwa Pancasila dan negara Indonesia tidak bertentangan dengan Islam, meskipun formalnya kita sepakati mergo macam-macam wonge oke disebut Indonesia wae, pedomane Pancasila wae, wong isine ya jane padha karo Islam. Meskipun tidak usah mewajibkan warga Indonesia sembahyang, nggak usah misalnya kayak di suatu provinsi pemerintah melu ngawasi wong sembahyang, jadi saya ngawasi dhewe ora sembahyang, ngono to? Ya ora? Nek Pak Polisi ngawasi wong jemuan, Pak Polisi ini kepeksa ora. Tapi carane ana wong sembahyang ngawasi wong sembahyang, ora iso. Maka kewajiban mahdoh itu dari Allah kepada manusia, bukan dari pemerintah. Nah, nek ngono Indonesia iki apa, negara iki apa? Dalam Islam sederhana, kowe taat apa kowe ijtihad? Ning loro kuwi. Taat kepada ibadah mahdoh, kowe ra iso sakarepmu kowe sembayang para sembayang, ning itu namanya taat. Kowe taat apa khianat apa banggil sakarepmu. Maman syaa fal yu'min, maman syaa fal yakfur, ya. Sakarepmu, ning resikone pangertenono. Nek kowe taat kowe mlebu swarga, nek ora taat kowe mlebu neraka. Monggo sakarepmu. Nah, di luar yang dari Allah itu ada namanya ijtihad. Ijtihad itu di wilayah muamalah. Kalau di Quran sampai lihat, yang wilayah muamalah itu 96,5%, 96,5%. Ayat-ayat mengenai ibadah mahdoh itu hanya 3,5%. Jadi hidup itu begitu luasnya, sing mahdoh 3,5%, sing muamalah 96,5%. Termasuk Republik Indonesia. Indonesia ini bagian dari ijtihad umat Islam untuk menata kesejahteraan dan keadilan rakyatnya, dibikinlah negara Indonesia. Jadi negara Indonesia tidak bertentangan dengan Islam. Wong itu pelaksanaan ibadah muamalah. Orang apa? Ojo njur kowe musuhi Islam. Wong Islam membuka kemungkinan untuk itu kok tidak ada masalah. Nah saiki lak kelirune ning Indonesia iki lak do anti-antian, do kereng-kerengan. Rumasane nek Indonesia apa nek Indonesia aja khilafah. Kan ngono. Seolah-olah khilafah itu barang resmi. Khilafah itu mengide sayang ngono, mengenai tak ya, sayang ngono. Nah caranya nyanyi beda-beda lah, beda-beda dong. Prinsipnya cuman urusono, mengenai tak. Kayak ono panganan, misalnya, kayak ono mangan, itu prinsipnya. Ini muamalah. Wujudnya kayak ono mangan ki ono sing gawe ki. Gado-gado ana sing gaweke apa meneh pecel ana sing gaweke. Nah aja yo mempetakan pecel terus dianggap anti agama, kuwi mung ijtihad kok. Dadi ijtihad ki ora apa-apa, kowe gawe kerajaan monggo, negara monggo, persemakmuran monggo, Commonwealth kayak Inggris dan Australia dan lain itu Commonwealth ya. Ndak apa-apa. Yang dilihat adalah hasilnya adil apa tidak.
masyarakatnya ditindas apa tidak, kan begitu. Ukurannya bukan bentuknya. Itu sama dengan tafsir dan tadabbur. Nek tafsir kuwi kudu menguasai bahasa Arab, kudu ngerti Quran tenan, lagi dadi mufassir. Aku takon, sing iso bahasa Arab? Angkat tangan. Ora ono. Dadi mlebu neraka kabeh. Lho nek arep tenan tak tututi tenan lho, mlebu neraka kabeh lho. Makanya Allah tidak menyuruh menafsirkan Quran. Yang Allah menyuruh adalah mentadabburi Al-Quran. Delokna ayat, ora ono. Perintah tafsir yang ada adalah menggunakan akal. Nek perilakunya atau paketnya adalah tadabbur. Afala yatadabbaruna al-Qur'ana am fi qulubihim maradun. Jadi sing dikongkoni tadabbur, nek tadabbur ki enteng. Tafsir ya apik ning terikat tadabbur. Ampu kaya ngopo tafsirmu, nek hasil kelakuane elek tetep elek. Tadabbur ki gampang. Kowe ora ngerti bahasa Al-Qur'an ning mergo kowe tresno njur kelakuanmu dadi apik, wis dadi apik. Nah, sekarang ini kan nyuwun sewu tadabbur ini tidak ada yang ngomongin, baru di maknya diomongin. Karena di Quran tidak ada afala yufassiruna al-Qur'ana, tidak ada, yang ada afala yatadabbaruna al-Qur'an. Jadi saya menyebarkan tadabbur sing penting. Kowe apal Quran alhamdulillah, iso bahasa Arab alhamdulillah. Ning nek nganti tuwa kaya ngene iki ra iso, sing penting kowe tresno Al-Qur'an, kowe percaya prinsip-prinsipe. Kowe ngerti bismillahirrahmanirrahim gawenen kasih sayang kowe gawenen. Apal Al-Fatihah tok ora apa-apa angger kowe tenanan oleh murid. Nek mufassir pancen kudu memenuhi syarat. Ning apa kabeh wong iso dadi mufassir? Apa kabeh wong iso menjadi ahli tafsir? Apa kabeh wong sing gawe omah kudu insinyur? Nek ning desa nganggo teori insinyur ora? Gawe omah. Sapa sing omahe saiki nganggo arsitek? Apa nek hasilé wong desa gawe omah luwih elek timbangane sing hasilé arsitek? Kan ya ora mesti. Jadi formalitas ilmu itu tidak terlalu nomor satu. Yang nomor satu adalah hasil akhlaknya, ngono rek ya. Jadi kayak ngene iki mau ngopo iki wiritan kok ning lapangan njur dibagi-bagi domdom. Lho ki jenenge ijtihad. Jarene ngelmu kuwi kelakone kanthi aku. Ilmu amaliyah, amal ilmiah. Nek meng diwuruki cangkem tok urung karuan dilakoni, kita praktekkan seperti ini, syukur-syukur malaikat rada gumun, wah kok ana ya wong ning lapangan do cingclubung wiritan. Aku takon, selama kita dolanan dalam tanda petik mau, sing elek apa? Sing dosa kira-kira apa? Ketika kowe nyanyi tua-tua ngono lho. La ilaha illa anta, la ilaha illa anna, la ilaha anta, la ilaha huwa, dan seterusnya ya. La ilaha illa la robba illallah, la malika illallah, la ilaha illallah. Aku takon temokke sing kowe dosa apa iki mau? Nek ora ono berarti lumayan apik to. Kowe mendapatkan sesuatu yang baru, itu namanya ijtihad. Wong urip ki kudu dadi mujahid dan mujtahid. Mujahid itu orang yang berjihad secara total. Bapak kuwi nyambut gawe jenenge jihad, ya. Anak sekolah kuwi ya jihad. Kowe macul jihad, kowe gawe kerajinan kuwi jihad. Ning nek jihadmu ki mengerahkan alam pikiranmu, namanya ijtihad. Nek jihad kuwi nganggo atimu, kuwi jenenge mujahadah. Nah, kan penggaweane mujahadah. Berarti NU adalah mujahidin. Nek Muhammadiyah senengane ijtihad. Berarti mereka mujtahid, padha jane, ora masalah. Nah, yang saya lakukan ini pokoknya tak goleke barang sing anyar supaya panjenengan iki entuk badhe akeh. Kaya ngene iki ora kenal ning dadi siji to. Atine. Kenal ora karo kiwa tengenmu. Ana sing kenal, ana sing ora. Ning atimu wis dadi siji. Jadi ternyata ora tepung kowe iso dadi siji kok. Apa meneh tepung, kan gitu. Ini namanya ijtihad, namanya mujahadah, namanya riyadhah. Nah, selama ini nek grup thariqat aku ora ngarani apik thariqat kuwi. Ning lak ning Turki ning ndi kae ana gerakan la ilaha ya ana ya kan. Ya ana. Jadi itu semuanya ikut. Mulane iki mau nggawe gerak-gerak. Seneng ora atimu? Lah iya. Sing elek apa iki mau? Ora iso nemokke to. Ini namanya ijtihad. Nek ibadah mahdhah aja ngene kowe sesuk Jumat njur.
njur nglakoni ya ora iso. Dalam ibadah mangga sembahyang wis ngono kuwi. Rasa ana lomba salat dengan gerakan silat. Allahu Akbar. Kuwi salah, kuwi bid'ah. Ning nek ibadah muamalah ora apa-apa, gawe negara ya ora apa-apa, NKRI ora apa-apa, angger hasile nyenengke rakyate, nyejahterake rakyate. Dudu bentuke sing dinilai, tapi hasilnya sama dengan tadabbur. Kowe iso Quran apal alhamdulillah, isone ming juz 30 alhamdulillah, Al-Fatihah ditambahi sing cendak-cendak. Apa to nek kowe ngimami ki biasa? Alah kulhuli ila wal asri ina toina. Ana meneh sing luwih kacau, Pak. Ming hafal huruf depan. Waladhdallin. Amin. Nun. Allahu Akbar. Rakaat kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu Akbar. Wah, gampang Pak kuwi traweh 23 ana nun. Alif lam rom, alif lam mim ro, to sin mim kaf ya ain sod. Jangkep wis toha ya toh gampang. Dadi saiki nek urip iki nomor 1 tafsir, aku takon, semua ahli tafsir tak takoni alif lam mim artine apa? Semua. Jalalain, Ibnu Katsir. Sapa meneh? Bapake Najwa kuwi. Kura siap sapa wae mufasir sak donya, apa artine nun? Mereka selalu jawab hanya Allah yang tahu. Nek hanya Allah tahu ngopo dadi ayat? Ngopo dadi ayat? Dan Allah tok sing tahu lah ngopo kok dikandhake nang menungso ora mungkin ngerti kok. Apa gunane dadi firman nek alif lam mim ora ono maknane? Allah tok sing ngerti lah ngopo dikandhake kowe? Jawabmu piye? Loh, semua ahli tafsir sak dunya 15 abad jawab ngene. Hanya Allah yang mengerti maksudnya. Saiki takut takon, nek meng Gusti Allah sing ngerti, lah kok dikandhake kowe nggo ngopo? Ayo piye? Jawab piye? Ahli tafsir jawab piye? Hanya Allah yang mengerti. Lah nek meng Allah sing ngerti ngopo ndak dikandhake menungso? Walau alam hanya Allah tahu lah, itu ngapa? Ngapa kok dijatekke firman wong sing ngerti Allah tok? Ayo jawab piye coba? Nek kowe nganggo tafsir jawabane hanya Allah yang mengerti. Nek nganggo tadabbur sak karepmu lamun mengerti asal hasile kowe luwih cedhak karo Allah, uripmu luwih apik sak padha-padha manungsa. Alif lam mim tafsirke sak karepmu. Neng hasilnya wajar kowe dadi luwih apik nang ibumu, nang tanggamu, nang kabeh. Bener lah kuwi. Jadi dia tetap bermanfaat. Nek berhenti pada hanya Allah yang tahu. Loh. Lah ngopo ndak dadi ayat? Nek hanya Allah yang tahu. Pasti ada manfaatnya tuh ayat itu. Apa manfaatnya? Nek berhenti pada hanya Allah yang tahu. Apa manfaatnya? Nek nganggo teori tafsir ora ana manfaatnya. Nek nganggo teori tadabbur sak karepmu. Sing penting hasilnya dadi kowe luwih apik. Manfaat ora? Mung kowe mung aku ya hafal Quran rek. Apa? Alif lam mim. Nun. Ta. Toha. Pokoknya apale mung kuwi tok ning mergo dhek bangga dengan ayat Allah. Meskipun dia tidak mengerti tapi mendorong dia menjadi manusia yang lebih baik. Manfaat ora tadi? Jadi tafsir ke dhewe apa-apa. Ning aja ngaku nek kuwi sing paling bener kan itu tok. Misale alif wong ngadeg salat. Lam ngene iki, ya ora? Rukuk, mim sujud. Entuk ora? Entuk. Ning aja ngeyel bahwa kuwi tok sing bener. Nek aku nafsirke ngono kuwi dan itu mendorong saya untuk lebih dekat kepada Allah bahwa kuwi bener apa ora hanya Allah yang cedhak. Nek nganggo tafsir wis mandeg, nek nganggo tadabbur sing penting marake kowe iki Quran kok seleke ning meja kowe arep berangkat kerja. Hai. Assalamualaikum kok jemok. Apik ora, Pak? Quran ning rakmu kok jemok assalamualaikum. Bismillah, bismillah ngono ya. Apik ora kuwi? Nek kanggone wong tafsir ki wong edan. Ngopo Al-Quran dilus-lus?
Loh, apa orang ngelus-ngelus mushaf? Kira-kira malaikat seneng ora? Lah iya. Jadi dunia Islam dikuasai ilmuwan, dikuasai ulama. Dan kue iki ora manut Allah tapi manut ulama, ya ora? Jadi antara nih kue karo Gusti Allah ono ulama, ono MUI, ono macam-macam. Jadi angel banget tekan Gusti Allah mergo kudu manut ulama. Mulane aku dudu ulama, aku membahmu, aku mengkancamu. Cetha ya? Iki aku ora nglawan sapa-sapa. Aku mengusahakan ben kue luwih gampang. Ben kue luwih cedhak karo Gusti Allah. Alif Lam Mim krungu tok seneng atiku. Wah, dadi aku pekewuh karo Gusti Allah nek aku nglakoni elek. Ming mergo Alif Lam Mim. Nek kue bermaknane, orang masih ngerti. Maknane adalah dia membuat saya menjadi lebih baik. Itu makna bukan? Makna bukan? Makna. Makna tidak harus kognitif, ilmiah, akademis. Makna itu adalah aplikasi amal dan efek dari perilakumu. Gitu ya.